anu sih, apa? Halo kanca-kanca, piye kabare? Aku urip ning desa. Iki saiki dina iki tanggal 1 Juni aku pensiun wis setahun. Ya saiki aku arep nembang dandang gula. Ana kidung rumeksa ing wengi. Ngono. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh jim setan datan purun paneluan tan ana wani miwah penggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana ngarah ing mami guna duduk pan sirna. Ngono ya kanca-kanca. Tak dongake kabeh wae do diparingi sehat bagas waras. Matur nuwun. Aja lali komen ing ngisor ya. Matur nuwun.